Ayu Bagio hari jadi Kabupaten Grobogan. Yang ketiga abad. 3 abad itu tegese piro? 300. 300. Temane apa, Mas? Temane bangun desa nata kutha. Pinter. Lah visi utawa misine Bapak Bupati napa, Mas? Pak Wahono, potong 2000 Pak Wahono. Pak Wahono, pomo potong 2000 gak popo ning tambah 15 ya, Pak. 15.000 mau lho nggo tuku lulur. Iya. Jenengan kok. Nggih. 300 iki saka tembung telung atus. Nah, nggih, 300. 300 ya kuwi saka tembung tetulung kanthi ati kang tulus. Wah, iki. Wes didisiki lho. Gak usah ngundak aku dari sombong. Nah, iya. Angkane 300. Betul. 300. Heeh. Delalah tibaning hari jadi mapan ning wulan Siam utawa wulan Poso tumeka wulan Syawal. Leres. Kirape grobyok kala wingi pas wulan Poso. Mula seremoniale dugi Syawal. Angkane 300. 3 kuwi saka tegese telu kesalahane menungso kelawan Gusti Allah, kelawan samaning menungso lan kelawan alam sekitaring urip. Mula saiki wis dilebur nalika wulan poso padha tirakat, Syawal padha halal bihalal, dadine 00. Saiki Grobogan bersih, suci untuk menggapai cita-cita yang lebih bersemi, bersih, sehat, mantap, indah. Rene sik elak tenan. Jas, ya iki. Tulung gitu kululur ya. Aduh, kakean nih Pak, dadak nyusui kula. 85. Nggih, pripun susuk mboten? Ora usah mo. Oh lah susuke tak tambahi neh, Pak. Piye? Susuke tak tambahi meneh. Apa? Delalah tumibane hari jadi mapan ning taun 2026. Apakah artinya? Upama dicandra sekala. Waduh. Lho, alah gak paham jenengan. Ora paham aku, yakin. Iki nek ora gareng pro dadi gak candak, Pak. Wis to lahir batin. Lek ora gareng kelawu mokal wis to. Ayo, oke. Sing salah kostum. Biasane kostum gak iki gak pati kelawu kok. Ayo, malah kaya lemper ayo. Wis wong ireng klambine coklat wis kaya pramuka ayo. Piye mau 2026? Bacuti mboten. Bacutne no. Kanthi candra sengala obahing asta tanpa hanyawang. Obahing asta tanpa hanyawang. Obah kuwi wilangane 6. Heeh. Asta kuwi 2, tanpa kuwi kosong. Nyawang kuwi nganggo netra tegese 2. 6 2 02 diwalik 2026. Tegese apa? Gelem obah tanpa nyawang. Panjenenganipun Bapak Hadi sekalian Bapak Sugeng obah kanggo menciptakan Grobogan yang lebih sejahtera. Obah untuk membangun, obah untuk membantu tanpa nyawang. Kae pendukungku apa ora, kae dulur apa ora, kae mbiyen balaku apa ora kabeh sama rata mergo saiki dadi pak karo anak ora beda kasih. Tepuk tangan. Kurang dhuwur nadane. Tepuk tangan. Nah, ngono kuwi sing tetek kaya biasane ngono lho. Ayo, oke. Grogi aku. Ayo, elak. Iki jek susuk neh ora? Hah? Isih susuk neh, tambahin neh. Tambahin neh. Apa? Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura, Pak. Lho ora iso. Kene tak susuki. Ayo apa? Ora usah ora iso aku takon saiki. Grobokan. Grobok ki lak wadah. Sejarah mbiyen kuwi ya kuwi wadah pusaka, ngono to sing nate dirampas karo perampok. Nggih. Sik to wis sejarah ngono kuwi ngerti ora sejarah karo kabupatenmu dhewe? Astagfirullahaladzim, lho barang sepele kok jenengan takokke. Lho barang kaya ngono kok jenengan tangklepke. Ngerti ya? Ya Allah nek bangsa sing sepele niku ampun jenengan tangklepke. Iso. La ilaha illallah barang kaya ngoten kok jenengan tangklepke. Lah ya kowe ngerti? Astagfirullahaladzim. Ngerti apa ora? Ngapunten mboten. Grobokan, saiki kaya gareng-gareng kae, jajal. Apa yang ngerti? Grobokan. Biasane lak gareng ngoten ta Pak nggih? Nggih. Nah, diterjemahkan per suku grobokan. Ki gro pertama wis angel sik iki. Tak susuki mawon, Pak. Ora iso, ora nampa susuk. Padake pom bensinne, ayo. Gur karek 40 kok angel men. Ya, ndang. Ki mawon. G R O B O G A N. Oh, per huruf. Yes. Lagi iki nek dagelan ngenyang ya iki. Ayo. 40 ra tok dinyang. Oh, iya.